Sing apik ning nganggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Slampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si kaya mbokmu mbiyen slampirke kene ngene. Ora slempit-slempitke. Lah piye? Aja lendange sing dislempitke. Lah? Apane? Kebayake maksudnya. Yo tene jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kenapa? Kan nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Persi nggo nanti. Persi nggo gorden kae tok cokot terus gordene reket-reket. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat iki maksudnya piye? Ora kawat, wesi ae lho. Lah iya. Gorden ki ora ana serekane saka wesi ae to, reketek akeh wesine tok cokot. Gordene dipasang nang isore dadi ki malah reketek. Dadi kaya leak to. Kene ngakoni nek kaya leak. Iya. Iya, Mbak Tatin Lestari Andayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Kok ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis edian tatin ngarep nganggo lendang. Jan, piyai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Ora iso to? Kon ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Ya rasa dialem mau. Kowe iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh iya, saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Kasih doli wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki, nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune ditukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku biyen tahun Mbak Deneng Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya matur sembah nuwun. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara. Engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke ya monggo ki tembang sik sesideman sik nyo amplope
Aku nek karo kowe Surawani. Saiki wis apian to. Wah, kowe. Ora dibahas. Biyen aku karo kowe apian lho, ming kowe iki ra niteni karo aku tampani sik. Tampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ning ngalem wah Datin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Kah aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge iki? Enak ora, Pak? Naknan. Oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbutmu walitmu ning iki Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. lah ya rambut. Litmu ning ya kulitmu kuning. Udu mesti Apa? pikirane. Wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kowe kuwi suci. Wong Ya aku aku nek ora diwarai ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung nimbutmu wae, rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Nek kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ra atas ya piye tenan ndas kok kiur-kiur iki. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Apa? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ra atas ya piye? kemucah kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ora atas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos sak ya. Yo dibawani sesideman. Wiwitane anderek sang peke Tuk mumbar. apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Asah dibales ya wis ben. Iya. Pria. Marai lali cakepane to. Aku pikirane limuceng wae kok. Hooy. Pria. Bagus. Kang olah budaya. Sowan menyang kota gedhe. Bendara terus Bendera terus ngayung-yung. putrane
Umurane pira Mbak Tatin? 1 no. Oh. Kuwi napa mon di anak loro no aku ora iso mbayangke. Ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya jebluk kae. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. Kok nganggo tosa ngapa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Kayak kena angin kene. Slendang kuning Kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis Hangung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesideman becik monggo luwe becik panen Nena liwat kincanging alis mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik-encik. Nek tuntungan le joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dentak-dentak dentak-dentak.
kene. Kon jenengan nang kene iki gek tak. Ngono. Maksudku aku kok sampluk ngono. Ora apa-apa, ora masalah anggere ra gelem bayar ra bayaran ora apa-apa. Ya aja. Nah iya. Sing apik lendange iki dimanfaatke. Ya kok tak manfaatke. Engko bar gara-gara dimanfaatke nggo tutup mripat. Iya. Ya turu. Ya. Urip ana Dene kita turung ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise, ya sapa Mak? Iki aku di WA karo panjenengane Pak Untara, alamate Klampok RT 15 Trip 2 Giripurwa Purwosari. Oh iya. Ki isine apa? Pokoke panjenengane iki nandang gerah, ya. Gerah terus iki WA awake dhewe, ya. Oh nggih. Difabel utawa cacat. Oh iya. Ki kepaleng nglonggarke rezeki awake dhewe kagum panjenengane. Oh iya. Nang iki alamate ngendi? Ya genti nyuwun tulung ora apa-apa, ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampeke tekan kono. Nya diaturake Mas Pak Lurah. Ya. Oh nggih, Pak Lurah katuran Arya Pak Haryono. Katuran mriki? Ayo kowe sing grono kok goblok. Lah. Kula mriko. Heeh. Aduh lho, Pak. Piye? Ayo ngepit.
kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas ben diaturke Mbak Lurah. Ya. Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya. Ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA karo awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Nggih. Engko diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Aryan, Pak Aryono, ya men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15/2 Giri Purwo Purwosari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora iso wong mergo panjenengane nuwun sewu tindak we ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Iya ya ora. Nasi Timur napa sampun sepuh? Oh sepuh jenenge we Pak kok. Oh, mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora ngatekke pake lho. Ya, iki Pak sapa Pak Untara. Oh. Ya, Pak Untara. Heeh. Dikompliti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa? Tatin. Ya, iki no pamundutan Liwung. Kula melih. Heeh. Oh nggih. Ayo Dik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sindan kok mutahke suguhan barang. Tak pindah mak blok ngono lho. Ah, kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek jemblong pas leh muteng ora cilaka to? Iya. Ngerti-ngerti mak grubyak ngono terus sinden kok karindas tok tingil-tingil. Ayo, Bu. Iki ya mundhak ayu, aduh. Lendange nganti kangsrah lemah. Iya. Selendangnya kon ngenten iki lho Bu, kon delehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilehke, apa-apa dilehke. Ora di. Ayune kok ngene kok. Wah. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi? Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa Sri Gunung? Sawang saka kadowan ki to ayu dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya Bu ya. Cantik le dandani 2 jam lho. Nuwun yo, Des. Kurang ajar ta. Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Tin? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho Pak dadi wong wedok dandan. Nek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam mbok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisi ndledek ayo. Wis angel kulite iki wis ngeriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klindring. Ya ora dereng kok Bu Prastuti cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yo. Ora ya Bu, ora. Oh wae ayo. Asli karo melet. Kowe ngenyek wae. Ngenyek kowe ora. Dadi cicil wong cilaka ngene. Ah iya kok. So aku ora nang. Oke, ayo melet meneh karo. Sapa lho aku ora. Ngalem kok karo melet ki ngece. Melet piye? Turunan kadal apa piye kok? Iya. Yo, Liwung mangga diaturake. Yo, ayo yo.
Nang aku dhewe. Piye le edan piye? Ayo gelang sing Bapakmu itu obah-obahke sing gedhe. sing tuwa wewe wani junglik-junglik kok sing enom kok eman-eman. Lah aku nek junglik-junglik maut-maut e. Apane? Hah? Aku wani junglik lho. Lho. Wani ta? Isih singset ta aku. Ha ta? Del. Singset ora aku. Aku gak komentar aku. Suwe-suwe ra kajen karo kowe kok. Dadul-dadul dising des. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Ha iya, ya kudu nek Tatin ki melu obah dadine Prastiwi ki ora obah ijen. Lah aku wis obah lho. Kuwi yo. Domongi kuwi, domongi. Obah nek dong turu. Nek panggung ra obah. Heeh, meneng wae ora. Iya ya obah. Ya. Aku diwarai to, Bu. Ya, aja tak marahi no. Alah cah kok ayune kaya ngono. Persis karo aku Kakang Adi. Heeh. Ya, Persis, heeh. Ayu ndi? Ora nek kowe jajan karo Prastiwi kaya Tatin kaya ngempit kendil. Kok kendil lho? Kok Nek karo aku. Ya, mangga. Sabda pandita. Kayak lho. Oh, disawer kok. Sawer, Bu. Oleh-olehan. Nuwun ya, Pak. Besok meneh. Seneng aku nek ana wong seneng nyawer. Ah iya. Ane le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit kok dadak dinggo nang ngene-ngene iki barang iki ngopo? Pamrih lho, manis manis kene tak sabet sisan. Piye iki? Apa ora oleh. Kita iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Wanine nek ning kene. Iya. Kita ana sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kok. Arto ngapake? Guys, pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni, "Mandek sik pipis." Ora ana mandek-mandekan aku. Tak uyuh ke ngarepmu. Betul, Bu. Betul. Betul cengalmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah kepoyo kok ora diandeke ya di. Ayo ben. Ngono wae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake Mas seneng nek duyuhi kok kuwi. Sesuk ana dalang klebus. Aku sangu kembang api ya apa. Lah ngopo? Aduh, lak sumeti kembang api. Dor. Aneh pretik. Oh alah. Prastiwi. Jan wong kok kaya ngono. Sunek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok.
Yo, mangga. Sabda piye? Arep meneh, Pak Bambang meneh. ora wis ndameng dinyek. Kuwi mau didom wong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok pek wae. Wis tak keke kok tampek-tampek. Ini kok apian dengare lah, bocah kok bagus e kok. Ben nangke wae ora apa-apa ya. Tenan. Wis wong sinden anggere wani ro dalang wis ditenono. Iya. Lek gimana iki aku wis tak demes-demeske lho, Pak. Wis wangun doro. Wangun nggih. Wangun ning apa jenenge iki suarane tetep kaya kirik digebuki ngono kok. Kok kirik ya iki wis. Sing penting tak azu. Ya. Heeh, nek kowe iki ora azu sak kirike barang. Azu, ayu. Iya, wah. Ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing ngene to, demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek kringeten ya nggo keringet nggo ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wangun tenan kok nek lagi kaput ya dionter-onter ngene iki. Iya. Kuwi jane sapa sing akal-akalan nganggo lendang iki sapa? Ibu Azu. Hah? Ibu Azu. Ibu Ayu kok Azu. Heeh. Ya ora apa-apa ya. Ya ben apik ya ana undak-undakane. Nek pase nek ki apa-apa dicacat, ana apike dicacat, elek ya dicacat. Wis sinden wis berusaha lho iki ya modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ha nek omong aku ora ana meneh nglendang nek kon guruki lendang tak guruki ya. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira anu apa jenenge kebayake cacahe pira. Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Ku tak tukoke lendang siji dipaske. Lho, lendang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatine nek lendang ora wangun, korden. Dadi ngon kene iki dikon nyokot wesi. Cangkeme kon nyokot wesi terus nangkon. Ketek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasakuran sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono. SH terpilih sebagai Kepala Desa Kiritirta. Kepala piye? Ya. Kepala teneh Bapak Bundas. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa dudu Dek. Derek Mangayu Bagyo. Derek Mangayu Bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Amin. Saged mempersatukan kulawarga sedaya. Nggih, mangke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Ayo, pun tinggi mawon mboten sak rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumet ndasku kok. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene. Sapa sing ngomong? Donga sinden jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Wah apik tenan. Ya, ki sing maringi hiburan Pak Joko. Oke, Pak Joko. Sik pundi to? Nah, goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo.
Pak Joko kula wonten mriki. Ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya. Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Aku arep di semen apa piye? Oh ya acul di semen kapian akune. Mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi wis sesuk nek rasah dipendem terus dicor. Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wae sik wonten pantun-pantun wae nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saking kagem Mbak Elisa. Iya. Salam kembali. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Wah, sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan. Sari manis gula aren. Senyum kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Aduh. Terus beli itik di pasar Gombong. Aduh. Kamu cantik enggak sombong. Wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkota Rama. Apa? Dengar pantun kamu aku terkesima. Alap-alap Surti Kanti. Oh, apa meneh kuwi? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Hah? Apa? Lakon wayang. Piye pasenoke? Ora iso kowe. Angel pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng pletot ana. Iya. Lampu cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur Derek Mangayu Bagio terpilihnya Pak Haryono terpilih jadi Kades Giritirto Purwosari nyuwun lagu Liwung Mbak Prastiwi dan Mbak Tatin. Oh iya saking kula Aibda Totok Samsak Gunung Kidul. Wah lagi katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana ditin. Ya. Aja diwah-wah engko ndak sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayogyakarta wilayah kidul. Iya. Ya. Lingsem yen ke mutan Neno lelampahan kang kapuri tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat. Ayo engko le joget lendange digunakake. Carane piye? Ngene. Ya, kok dicacar. Kudune ya nonton jogetan gambyong ki piye. Kok tak ajar karo Pak Tiwi. Pak Tiwi lo pinter ngene-ngene. Iya, ya kowe belajar joget barang karo tak cacale. Yo kaya rumahku kaya ngejak sinden kentir ta kemarin. Ya ora apa-apa. Urung dimiwiti gamelane kok wis jendil-jendil. Ya, mangga. Ya. Yen liwat aku kelingan Gelah.
Oh kumat. Malih napa mboten napa sampun duwuk. Kumat no. Iya. Mau dinggoni lendang sore rot medun panggung mau apik suarane bar saya. Iya, karang ya wis ora iso nyimpen watake kok ya. Watake keras ya wis keras ngono kuwi. Ning apik kowe le joget wis gelem nganggo lendang tok kipat-kipatke wis apik. Apik to, Pak? Apik. Cah berbakat patake aku kene. Berbakat dadi apa wis aku tak takon. Berbakat dadi apa ya? Waranggana. Kene mung waranggana, alah dene sekolah dhuwur-dhuwur S2 ming nyinden. Oh, nyinden iki waranggana ki kuwi high class ya pemikirane aja baen-baen. Maksude piye maksude? Pemikirane dhuwur, ledek, sinden kuwi iki ora sebaene wong. Ledek kok ledes. Ledek. Ledek, sinden, waranggana. Kuwi artine wong sing iso menganggit kuwi lho pantun-pantun kuwi. Tembang syair. Tembang syair. Iya. Gandeng aku ra iso ya berarti aku le pedo. Lah kok kowe ora kepengin kerja ning kantor? Kan kowe S2 psikologi kuwi coba daftarke nang Pak Joko kowe ditampa. Cenane Pak Joko. Pak kula ngelamar sakniki ditampa mboten. Ning nglamar tresno. Lho. Oh, caedian. Teng-teng. Iya. Nggih mboten niki saking tresnane Pasena. Tresno kula kalih budaya Jawa iki ne. Nggih, tresnane budaya Jawa nganti S2-ne minggu titel nyinden wis ora apa-apa. Iya. Ning arang-arang sinden S2 iki arang-arang. Iya, ya kowe kudu bangga. Arep psikologi jane ya ndur psikologimu arep tok nggo ngopo ngono lho. Lho, nggih mengke nggih sekolah melih kan sampun mengke nek wonten sinden S3. Wah, dalange sing napa ora gleleng. Sindene S3 padake ngono. Kowe arep ngonekke aku to? Kowe arep ngonek aku sindene dokter dalange lulusan SMKI meng arep ngono to? Sing bayari sapa? Sing bayari S3 ya lulusan SMKI ning iso bayari ning bos kan yo gleleng. Ha iya. Ngono lho, tetep dadi ndasku. Ngono. Ndasmu piye? Bangga ya kepala. Dadi ndas dadi pengarepku. Ndas SMKI buntute brutune dokter. Kan gleleng. Antosan. Janur gunung Kadingaren teka sira sowan ana ing dandang mangure ana wigati apa kala Durgangsa. Mugi andadosna ing kawuningan ibu. Estunipun anggen kula sowan ngabyantura ngersa paduka menika sasampunipun kula jugar anggenipun alampah tapa brata. Apa to sababe dene kowe laku tapa? Mundi dawuh timbalanipun Iwang Pikulun Manikmaya ingkang sampun paring sasmita dhateng ing putra pun kala Durgangsa. Bilih kelenggan samangke boten dangu malih. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Widayat. Kamangka ingkang putra kala Durgangsa nampi sasmita ateges kula menika sampun tinuding daning panguwasaning para dewa. Kalebet titah ingkang dipun wenangaken gayuh Wahyu Widayat. Dumunten kula lampah tapa wonten telenging wana Krendayana. Ewadene sampun dangu anggen kula lampah tapa dereng wonten tandha-tandha ingkang putra badhe nampi kanugrahan Wahyu Widayat. Ibu, dumunten kula ing dhateng jengandika Kanjeng Ibu. Nadyan jengandika menika mapan wonten ing Janaloka. Kayiwangan menika mapan wonten ing jagat nanging paduka Kanjeng Ibu menika klebet meninggih menika piranganipun dewa Tridasa Wataknawa. Mila awon menapa menawi kula tumunten nyuwun bantuanipun paduka Kanjeng Ibu nyuwun senjata pitulung. Supados paduka Kanjeng Ibu kersa sowan ngersanipun Sang Hyang Manikmaya ingkang wigatos
wonten suka liraning penggalih paduka Kanjeng Ibu nyadong kanugrahan wahyu widayat sasampunipun mangke dipun keparengaken dening Sang Hyang Jagat Girinata wahyu saged paduka boyong keparenga supados manjing angganipun ingkang putra pun Kala Durgangsa supados saged pinardawa kamulyan kula bincang tedhak turas kula dados nalindra Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga jumangkah anggro sesumbar lindho bumi kunjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ing sode selikur dina patobat yen to sejatine ora ana kok jamak lumrih ngatasé kowe kuwi kaya kanugrahan kok dadak njaluk tulung kalawan pun ibu sing jeneng kanugrahan kuwi bisa mbok tampa ya saka pambudidayamu dhewe dene ora ya saka pambudidayamu dhewe nanging gandeng kowe kuwi atmajaku Kala Durgangsa mongko ana tetembungan anak polah bapa tuku pradah nadyan kowe wis matur lawan pun ibu ing sejatine pun ibu ora kepengin bantu lawan sira merga marem-mareme wong duwe panjangka mono yen to kasembadan merga saka pambudidayaning dhewe nanging gandeng sira wis nglakoni tapa wonten Sang Hyang Jagat Girinata dereng kepareng menawi wewongan kelawan sira kulup Kala Durgangsa mula dina iki apa yen dadi panjalukmu pun ibu bakal ngudane ninggir Kala Durgangsa waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan mekaten kula namung nyadong timbalanipun paduka Kanjeng Ibu enten ana ning dandang mangure pun ibu tak munggah ning kayiwangan suwan ngesaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah yen Hyang Pikulun Bathara Guru ora marangake wujuding wayu widayat ndak boyong tak paringake marang kowe patobat apa kira-kira Hyang Pikulun Jatimurti kuwi kuwasa nampa panggodaku Kala Durgangsa